pisan rarawe kuning kembang rarawe kuning kembang demone kepati wasa sayang pisan ora jangan pikir sekarang orang kena dan liari orang kena dan sabari senajan dilari-lari yang berberat bisa lalu dilili kurang berbaik orang ke bingung sing blek ketemu ning tung-tung susah sing laka sudah nyawang gunung katone suwung segara ombak-ombak Ranggawis sengaja ninggalaken tempat panggon jare dewek pengen luruh ketenangan batin lan uga pikiran yen wis mikiraken nasib isun lirika dia tungkep bumi kelawan langit dadi anake Kanjeng Rama Prabu Niskalatoha dadi raja ana ning Galupurba keding minangkane singalaning Taiwan dewe sareng paparoba dine keding minangkane postingan senajan dinali-lali angger bae beli bisa lali dilelipur dikelipur ora kenang apa sih ya Gusti Sang yang Dewata Agung sing arane takdir iku pahit kanggo tak terima maring pribadine isun wis janji lan isun wis bersumpah bahwasane lamun toh ia isun diangkat ganti akan kelungguane Rama bakal tak tolak karena niat lan tujuane isun kepengen mendarma bakti akan gawe tapak jasa karya kang nyata ngabdi ananing masyarakat dudu dadi seorang pemimpin
Tapi apa kelawan kenyataan ning waktu saat saiki kaya dene Kanjeng Rama duwe anak telu. Sing pertama kaya dene Kakang Ranggapati, sing nomor loro Kakang Ranggajaya, lan sing ketelu isun Ranggawisnu. Kaya dene Kanjeng Rama ning waktu saat saiki Mimi Enopi sareng Mimi Mesya keding ora bakal lali selawase. Senajan dilali-lali bisa lali dilali purbi keliku, tambah lawas tambah kelingan tambah kelingan. sedela maning Kanjeng Rama bakal turun tahta. Tentune bakal ana permajaan tepate ana ning wilayah Galupurba. Sing kudu dodok Nalendra dadi raja iwal kaya dene Kakang Ranggapati. Tapi kaya dene Kakang Ranggapati wis ngucap ning batine nalika bengen waktu ana pemberontakan sing dadi korban ilah kejabah keturunan, sehingga Kakang Ranggapati ki ngrasakaken trauma sehingga beli gelem diangkat dadi raja. Selanjutnya kaya dene Kakang Ranggajaya ora manjing nominasi, ora kepilih kanggo gantiaken kelonggane Rama. Ning kene kaya dene Kanjeng Rama milih isun Ranggawisnu sing kokon ndodok ngancik Nalendra dadi raja ana ning Galupurba. Ya Gusti Sang Yang Dewasa, lirika dia mangan buah si malakama isun Ranggawisnu. Nok Sinta sareng budaya Izki minangkene sing duwe Taiwan dewek sareng Boke Alan sareng Kang Pendi sareng Mos Jepang minangkane sing duwe RT 7 Mimi Enopi Mimi Mesya sareng Bapak Rabadin Bos Timun Dewe. Mulane ning waktu saat saiki jare dewek mah lagi bingung, lagi pudak isun arep priwe maneh. Lamonan nrima kaya dene Wahyu keprabon isun ki nglangkai sing dadi janjine isun. Rumasa temu ning kahuripane Dewi Rukmi Ya Dewa, sejen kaya bangsane bidadari. Apa kaya sing dadi peringatan ning kahuripane Dewi Rukmi? Kuayang teman lamun ana salah sawiji sing gelem jaga bayi iki rumasa wis rasa kangen rasa rindu ning kerajaan. diajeng Ana salah sawiji mana tek sawang maring netrane isun. Awakmu nganti tawan-tawan tangis. Apa sih sing lagi dirasakan awakmu?
Coba kanda catur gunem karo isun. Bok menawa isun iki bisa membantu apa sing dadi kesusahan yang awakmu. Yuh rada mingsar sedikit. Nggih. Patrawis rarawe kuning kembang demene kepatiwasa sayang pisan nakalane ora bisa sayang pisan nakalane ora bisa mama nining minangkane sing duwe buyut bedaken minangkane sing duwe buyut dekon sareng mimiku sareng mimi mansure keding minangkane mama panitia dewe boten kantun sareng abah jenggot sareng bapak tuane airi boten kantun sareng nok sinten boten kantun sareng nok ije keding minangkane sing ananing Taiwan dewe sareng boke alan sareng kang pendi bos Jepang sing duwe RT 7 dewe Nang apa diajeng nganti tawan-tawan tangis ning seturutening dalam sampai-sampai atilan sanubarine isun melu kepetuk melu tersentuh nyawang awakmu senajana kita nembe amprok pajong tenang diajeng isun dudu wong jahat coba gelar wajah karo isun apa sing dadi permasalahan sehingga awakmu iki nganti banyu mateku macakan rigeling pangkon diajeng Awakmu ngerasakaken tambuh. Awakmu ngerasakaken penasaran. Memang ning saat-saat saiki kayak dene isun lagi ngerasakaken gandrung kapiluwi. Lagi mikir keuripane. Ananging sing mantek dadi pikiran neneng diri Dewi Rukmi. Ngerasakaken sedih, ngerasakaken bingung sing durung ketemu.
Apa kian sing arane peringatan saking para dewa, karena nalika waktu semana Mimenopi boten katun sareng mimi mese keding sareng robadine keding minangkane bos timun dewek sing hormati sareng mimi mese sareng mimi nopi sareng mimi mese ajang lamun dolan. nalika waktu semana Dewi Rukmi ngelakukan perbuatan sing salah, sehingga Dewi Rukmi tanpa disadari ngerasakan sedih, padahal Dewi Rukmi durung ngerasakan apa maning pandangan mata mung bisa sawang sing kadoan ning salah sawijine wong lanang. Dewi Rukmi seneng ning salah sawijine manusa kun sing gawe fatal ning keuripane Dewi Rukmi, sehingga Dewi Rukmi sing kedadiane sampai duweni jabang bayi, kayak ora disangka tong boro sesandingan karo wong lanang. Ya Sang Hyang Dewata, Diajeng nggih dadi diajeng iki dudu jalma luwih manusa nanging wujuding bidadari. memang benar. Ya Allah, ya Dewa Sang Hyang Dumadi, nembeke isun ketemu kelawan Wandan bidadari, ternyata kini sing arane bidadari kosi ayu Sulistia ing warna Rakot sedek pembuangan tegesaken janji kang dingin cergesaken janji kang bengen senajan dilali-lali bisa lali dileli kurang berbedi kelipur tambah lawas tambah kelingan tambah lawas tambah kedana. Mulane kayak dene Dewi Rukmi diusir saking kerajaan Galupurba, diusir ning Kanjeng Ibu Dewi Maki karena ngelakukan kesalahan, ananging sing pengen tek jaluk ning dirine kula pengen jabang kian ana sing jaga wong sing tulus bakal nemoni kemuliaan, sapa bae sing gelem, sapa bae sing nerima
kuwen sing bakal nemuni kebagjaan. Mengko suatu saat jabang bayi kian yen wis dewasa bisa dadi penegak adilan. Dadi bisane diajeng iki tawan-tawan tangis. Ya iki diajeng iki diusir saking kayangan kono. Bener. Terus langkah selanjutnya padane diajeng pengen muli maning ning kayangan, ya iki kudu nyerahaken keturunane diajeng ning wong kang sing tulus kono. Memang bener. Tapi ning lebakian kayak dene Dewi Rukmi ku rasa kaken bingung. Arep dititipaken ning sapa? Karena zaman sekian luru wong tulus, luru wong sing kena dipercaya kuwi susah. Ari monone mah bener diajeng. Cuma kaya ning jerolan ati sanubarine isun Rangga Wisnu kepengen pisan bantu ning awakmu. Ananging kawerwana ning awakmu isun iki durung duwe sinandingan, masih deweket. Bahkan sedela maning isun iki bakal diangkat dadi pemimpin anak ning Galuh Purba. Aduh, diajeng mandat teman lamun isun yaiki ngemet keturunannya awakmu. Terus tak openi maring pribadi wayang omongan yang masyarakat doayu. Tapi ning lebakono lamun iya awakmu niat duweni ati kang bagus, tentune tanpa rasa mikir apa resikone, priben carane. Duh, keder temen isun. Keder. Bener apa sing diucapaken awakmu diajeng. Senajana kaya dene isun iki mikul tanggung jawab, tetep ana resiko sing kudu tak tanggung. Tapi isun iki kesatria. Sing arane kesatria masa sih beli bisa nulung sing wong sing lagi susah. Mandat teman omongane iki masyarakat. Ya, apa sing dadi resiko? Bok menawa kaya dene Dewi Rukmi percaya kelawan isun Rangga Wisnu bakal tak tampani jabang bayiku. Bakal ditampani. Puji Sang Yang Dewata. Ternyata wong lanang kian atine bagus. Yen uga mengkonon Dewi Rukmi bakal nyerah kaken jabang bayi kian. Jabang bayi kian wis duweni aran. Sinten namanya diajeng? Aran jabang bayi kini sing diarani Simbar Kencana. Berarti kin wujud Dewa Nojan doayu. Wujud Dewa Noja. Kok si ayu ya? Kalesan anaknya bidadari. Ora kaya anaknya tukang son. Tolong jagan rawatan supaya mengko suatu saat dewasa jabang bayi kian bakal bisa dadikaken kanggo penegak keadilan. Apa maning sing jagane bakal dipai kemuliaan. Lajeng moga-moga bisa terlaksana apa sing diucapaken maring awakmu. Nggih. Tapi kawarwana ning diajeng Pripun? kini ki masih bocah diajeng. Lamonan isun ki wong lanang ya. Lamonan pengen anu ke apa kana? Pengen Pengen apa? mangan, Pengen busi mangan. pengen nyusu je. Priwe kuno diajeng. Jarekah sampeyan atine wong baik ya kudu nanggung resikone priwe bae carane. Ya wis bakal tak tanggung na cuma bok menawa mengko jabang bayi gede kelawon-lawon pengen je ketemu sapa wong tuane sapa embok kandunge
priben kono diajeng. Tadi kuni sing ananing pikirane sejerone pikirane sampean ya aja digawe pusing, aja digawe laraning pikiran. Mengko bakal tek bantu ning Dewi Rukmi sing kadoan. Sing penting jabang bayi simbar kencana kien dijaga ning awakmu, aja sampai ngerasakaken kelara-laran. Tenang diajeng, aja khawatir. Senajan kin awak titipan. Senajan kin dudu anak kandung isut, tapi bakal tek aku lir kaya anak kandung isut. Sekian isun beli bakal suwe ananing adepane waktu. Isun pengen mulih ana ning keraton Galuh Purba. Yen ugane mangkonon tek gawa jabang bayi diajeng. Sumangga. Sing hati-hati diajeng. Ya. Ya Sang Hyang Dewata. Memang sing arane anak iku ya sempalane ning nyawa. Adoh anak yang rasakaken kelangan. Parake anak yang rasakaken kelangan. Senajan jarak sing dadi penghalang, tapi tetep sing arane wong tua, sing arane kaya dene kula sing dadi kanjeng ibune bakal mantau sing kadoan. Ananging ya kanggo balik maning ning kerajaan kin makanggo tambah-tambah semangat. Enake mah bare luruh hiburan kin manghormati kanggo panitia unjungan Mbah Buyut Dekon, kanggo masyarakat desa apa kana Rawadalem. Iya Rawadalem kabeh. Ora ketinggalan kanggo sing duwe sandiwara Sutradharma Rizky. Ora ketinggalan kanggo sing duwe video syuting Obay Production. Iya. Salam-salame kanggo Adedi sing ana ning Taiwan, Yayu Santi Airul sing ana ning kawasan Losaria Kedik. Ayo ang anak pengen dikawin anak-anak dewa apa je? Anak dewa. Ayo anak dewa aja. Semangga. Kanggo Bapak panitia, Ibu panitia Kedik. Ayo. Hormati kanggo Bapak Ibu panitia unjungan Mbah Buyut Dekon Sutradharma Obay Production. Adedi sing ana ning Taiwan.
Oh, temo je semangga. Bismillahi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permintaan dari Bapak Panitia Unjungan Mbah Boyodekon, cerita di Sekor terlebih dahulu akan diadakan acara temuan. Mangga kanggo panitiae baris lanang lan uga wadone diatur ya panitia. Ayo Mi disambat lagune pengantin baru ya Mi. Kanggo panitia Mbah Boyodekon.